kayu banget kayu turi rasanya sunara betah ditinggal kari papa panitia ibu panitia sesepur galis kantun singnya ditembangi minang kade bapak panitia barang ibu panitia ketinggian kade tuan rumah minang kade kang kula hormati emane masih duluran dari warase tega pisan wasa kabeh sisa-sisa kesangyangan aja pada sewang lampak ya mangga ngikuti lumakune kakang Kibrang Bang ayo yo ketinggalan sing ketepian sami golong-golong kadi semut medal saking ngelene barang katon tempaturan sami kumpul ngariung pak merbayasa ing wonten binaturan ya pak oleh mesti nambah pawon ari wis geleleng bari ketuan tinunggon kaya ning pangkon kantosi minangkane sing duwe toko putra mandiri sarane mikarniti gedhi pos mebel wong langgeng wetan dhewe ketinggalan sarengane joe gedhi tanpa lawas jadi kelingan jadi kilingan Kang Kibrang Bang sestune sampean gawa kabeh anak putu sangyang niburi langkah lur mampai sampean ana ing tengah perjalanan apakah sampean duweni wewenang kokon gawa isun lagi enak isun anak putu sangyang jumeneng karo kumpul karo keluarga dadak sontak sampean lir ibarat anak panah lepas sing busure ngundang sekabeh anak putu sangyang anak gerangan apa mangga anak paribasa selendang sinaloka godong pace blak-blakan ngomong Kibrang Bang kelawan mimiteng ucap Om Swastiastu Om Swastiastu lemah Buddha lemah Budi santi santi Om anak putu sangyang dau timbalan apa mulane Kibrang Bang metu sing bugis bugiana nalika zaman semana terjadi konfrontasi kelawan wong Cirebon hari nyatane mah wong Cirebon ku nerwet bener jari dewek konon terjadi kles fisik mengenai agama kentun kemauan sing di toko anu wong karangan sedewan mama Edi bosan putih ora ketinggalan mama Ayu Nini Ayu sareng pananane geding sing duwe polsek Kabus Wetan
Kakang Kikuang merupakan sewijining trikolot. Trik tembuhe ku telu. Apa-apa iku? Trikolot ku wis tua atau sepuh. Kaya dene Kakang Dusta. Kakang Kuang ngayang sebab apa? Aja maning isun Kribamba. Piye sih? Sedulur tua ora mampu ngadepi wong Cirebon. Mulane Kakang Brambang gawa sila kabeh sawise dadi burone wong Islam. Burone wong Cirebon jare dhewek mah isin kawan kabeh anak putu Sangyang tujuane iki pengen slamet ya. Mulane mangan senemune Bener. anak bolet ya dipangan bolete, anak bonteng ya dipangan bontenge, anak pari ya dipangan parine. Jare bebasae wong pengen Piye je? dadi bakal wong gorek, dadi wong gorek ku wong luwian. Seluwi-luwi Mangan ya senemune, onon. bahasane ditalun ngomonge. Mulane kin isun arepan ngupai cindramata. Mangga Pokat benja mengko ramehing jagat atau ramehining pasar atau ramehining desa. Yen dadi desa tak arani desa talun. oh Boten ketinggalan sarang nama Serli Kang Kaji Karyana minangkane sedulur saking wong Cipati sampun 3 selawasi namanya pacar bos baso Karangasudi. Waktu semono Kakang Mlayu Ngulon ngajak sira kabeh. nah iya kuno Senajan mangan dadak luru, dadak kegati. mangan senemune, tapi yen dipikir secara logika, Piye sih? tujuannya Kakang pengen selamat ya. Iya iya. Oh, berarti kita bisa. Oh. Jare kula makang asline makula sing dadi bawahan memelu tukuri handayane ning sampean mungkin motor ana tokone mobil ana genahe tapi bakal urusan nyawa Kang ya punten semono kok kari nyawa kula ka suku cadange lamun anak nyawa suku cadange waduh. Oh, artinya kita iki seneng. Jare bahasa-bahasa kota mangarane seneng ku suka. Tujuannya kan pengen selamat. Ya pengen selamat. Ini bagian Ki Brambang upai swijining tapakan atapi tenang-tenangan. Tapakan maning. Ya, Angga benjang mengkoh ning ramehing jagat. Yen dadi desa tak arani desa suka selamat. Tapi hati-hati anak putu Sangyang. priwe sih? Bakal wong Cirebon Waktu terang pisan kaya kacang Bunda Tommy posega kuning wong Tegal pelon minta bos kerejeng wong Cibrengkok dewe. bakal wong Cirebon ki anak putu Sangyang wis mengenal ning kalangan Buana Panca Tengah. Oh, Ora kena direndahaken. ya iya. Manusia kang landhep ning pangraita, manusia kang dijaya aja maning tingkat isun sedulur tua kang loro kabulipane ngayang kabeh anak putu Sangyang. Ang Ya, kiki anak putu Sangyang ki melu nandon urip gini. ya, Mung srening kari kekuatannya kita kan mung hanya 400
hanya sisa-sisa manjingnya cuman mengkenen walaupun sifat dan bentuknya sejen karo bature tapi aja sampai dilupakan maksudnya priwe kayak dene sangyang lindung Pak. Ya. Walaupun bentuknya kayak kanan kayak titisan sangyang bener oh jadi kabeh anak putu sangyang sekalipun lindu tingkat bawahan anak ingin diselangka biasa katon kelangan kono ya jelas menti menusane sur ya dewa menti menusane lah anggur bae baka waya mola laka waya urusan duit maning Arab dingin waduh beli kurang pecak ajar orang bro lagi istirahat wah wani majak royokan hah percuma royokan malah kasih wah ajak royokan nang wani majak royokan one by one lawan bisa mah iya ban bari ban wani mah ban bari ban apane ibu sapian one by one iya ban bari ban wani mah yo aduh one by one siji one by one siji bari siji wani mah yo ayo nang ajak ropokan wani mah cara disilang beli sopan oh maling-maling anak kayak tabu beduk titisan sangyang kayak kenen kok sayang ini mungkin sangyang walaupun sifatnya hanya sangyang lindu lindu ayo maju tuh siapa sih wani ayo wani maju mengurus ayo wani mah ayo nang ajak ropokan ke siapa jadi batang pembarap ke ora terima primer gak bocah ini geblesak aduh pasti rewangi blesak kurang anyar baka wani ajak royokan wani ajak royokan ayo wani mah gentleman ayo wani mah gentleman siji siji Ayo kaya konon sirane dikeroyok bocah pemuda beli bocah lembut orang hari kaya konon dikeroyok ning apa sih aja dasarnya mah darja bokat darja meroyok rombongannya ayo wani mah mena kira kaya batu rek ayo ayo aja mengkono tarya apa siraku nun siraku mencilak dikeroyok wong dagang es beli oh dikeroyok pajengan orang pajangan baik-baik kok kene mah bokat tukang syuting royok wah tukang sote kecil aja bisa blesak ya Allah aduh aja dipet gambar awas ya iya bokat dikelompok panjak beli panjang tua-tua lambilan nyerang sembarangan anyar sote yang mau beli keduman kadang kasih ganteng muka urut dewek jadi dikeroyok siapa dikeroyok semut loh ya ilah dewa ya petaragu sebut siji sila kala tinggal diedek baik tutu masalah semut cici nek hari kuan pak siji barang wani sanggup hari siji mah hari siji mah kecil semute batu rewonan gua batu rewonan iya mulanya sampai pak ngongkon wong kucing hati-hati mulanya gua baik palingan satuan gajah kalah kenang semut iya sampean ngongkon enak baik Dok nun siraki aja pada patah semangat nang ya sing patah beli semangat maning rahmah untung sirak kahuripane dilindungi kelawan yang dewata agung iya lamun dewa ata agung wis beling lindungi sirak iwi mau gak wis dikubur nah ya bongkar siapa sing kalah ya mati urip mah wis nangis kok wis masa sangyang nangis ya sayang kayak kalah nyong isin di sini siapa isin yang mata umum sangyang nangis ko pakai sini tutupi mata umumnya loh lu ngumpul akon kan warna asing lara sampai di sini pires ya mau kang bang lawan bae maning lah nangis ana saire sayuran lagu tuli mengkene nang doya iya kader sira kahuripane mangan senemune mangan apa deh mangan bedurung awak lemes mengepen mangan ya apa si dipangan nang ya iya kon mangan mesirang sira durung mangan lah ya wis ki borongan bae ya wis serang beli mangan hari mangan mah gampang sing penting menggawe dikit tuli mangan mau menggawe dingin tak edan ya iya ya iya
priwe-priwe kamu gawe dingin. Oh. Aja pengen mangan dingin, enak wong manganku. Udah keblek. Aduh. Gawe enak Mas. Tak sira, puas sira. Pak ketemu bari wong kerang mong bener garang. Lamun je beli bedinding dosa matak pendem rai kaya kono. Tak pandemane sampe kata rai besok. Sira rai kaya blekok, Rai kayak curut, kaya kadal, kayak buntung, kaya entok, kayak soang, kaya blekok, kayak cotot. kaya kucing. Semaur manuk bayar Manuk kok. kok semaur. Sekarang kayak wong ganteng-ganteng sarang manuk. Sing nurut tak kak. Nurut cote Pak pimpinannya bener, pimpinannya kayak kucing cilik. Kater gak percuma urip ngrepot nareang. Diomong sing pahit ki. Dipahit kayak pareng kebuk, jamlong. Oh, non ya men. Indut. Woi. Kau beli ana wong tua ngomong. Sampai berdua. Deleng si wis putih kabeh. Nah, gak pandalang sampai tua-tua. Akeh sing enom. Aja kemuyu. Kita mah kadang-kadang sok wedi dewek deleng rai lira. Apa sebabnya wedi? Aja maning deleng sira. Iya. Kaca bae dewek kita deleng rai dewek bae gila. Bulan gak jadi engkau rai pakenenku. Dipendia kena. Ganti rai Rano Karno tapa rai ku aja rai mengkono di gawa-gawa bae. Wis kawan kini nang kaya kenen ka. Gawane sembono anaknya kayak apa sampean ku ya? Aja bagus-bagus nengan. Anaknya kayak tongki mbok apa ya Jis? Arep kenapa maning? Beli Kegerayang baik. biasa kegerayang orang Mau bocah disikat. aja Wong putar. deleng-deleng apa-apa ku. Wis gak ngerti Rangga. Apa-apa? Ngundak pun buang tua-tua kok. Non. Anak Bibi Haji aja ngomong betul. Ai, Ah, kok. Bibi Haji aku betelin pae. Wah iya ya. Aja. Itu. Non. Kayak ki brang-brang ki lagi musyawarah. Ai sing mau musyawarah. Wah, sira kepengen urip beli sih. Masalah mangan. Duduk. Udut. Duduk. Masalah apa? Masalah taruhannya nyawa. Aduh. Lamun kita berlindung karo wong-wong sing berpengaruh, Iya. karo wong-wong sing kuat, Heeh. kita mah dersa kulit bawang. Sebenernya Walaupun sifatnya anak putu sangyang. anak putus aja iya rek. Nah, kok kayak Ibrahim Bangangon kita anak putu sangyang supaya wong Cirebon aja sampai nyium apa kebusukannya kita. Oh, berarti secara diam-diam kita lagi nusuk ini. Ya? Lagi nusuk. Oh, kok lagi nusuk? Uruble arane kita siraku. Weruh, Siapa? gara gaji. Gergaji. Iya. Kibrang bang. Iya Brang-bang, padahal brang-bang. gara gaji. Ah. Pada pel brang-bang gara gaji ora. Baka istilah brang-bang dari sang sakerta kuno. Oh, zaman Hari wong bengen ngarani wong ku beli padu aran baik. Bukan Oh. zaman kan arane Rudi Hartono. Hari zaman sekian. Iya. Hari zaman bengen. Brang-bang Nah, berarti kitulek ya. Lah Bulan kayak jam ben ya. Landuk. Nun. Mulane kaki patut, kisifat, Iya. kigegep, kilinggis. Iya. Arane malah isun sekin wis duwe gelar nduk. Apa gelarnya kuno? Supaya aja tercium kelawan wong Cirebon. Iya. Duwe julukan Ki Godek ya. Oh. ki wong Iya. Kuarane siapa ceh? Jaka Gledek. Ayo beli. Ya. Ki Godek. Oh iya, Nama samaran Ki Godek. Godek. Sira asline Ki Tolo, kan Ki Depok, kien Ki Coek, kien. Kintel. Aja bangor Gordon. Tapak raine sih Aja rara. maling-maling ada wong lebaran ada kintel. Berapa diaran dewe kane ngatek-ngatek bae. Angel godon bari wandiku. Ki Gogol. Ki Gogol kan. Nah, kan Ki Ceking. Paling ganteng. Sing paling ganteng Iya. anak putu sangyang. Iya. Walaupun sifatnya kaburan, Iya aburan dang. bagus sarana sira. Ya bagus Rama. Darmin. Duduk. Kiri alek. Duduk. Siapa? Sira arane erek-erek tapak raine sira. Ana settingan niko. Siapa sih? Beli ah. Isin ra Ayo, ngomongnya. siapa? Aja kemudian don. Ayo. Kin sing darane kisikat. Alha. Ayo, wong sangyang beli kena alhamdulillah. Beli kelinga. Arep ngomong apa? Uruble Don. kisikatku anaik bae Ya goblok. naik baik apa
kono? Ana maknae. Priwen maknae ku? Kanggo gosok WC yang nganggo sikat. Bersih. Kanggo gosok untu ya arane sikat. Bersih. Jabuan peragat ya kenang disikat. Nah kesrot kayak mah. Aduh. Nah, Ya. Bro. Lindo, Iya. uga sakabeh anak putu sangyang, kare kita sifatnya nungsup atau bersembunyi, Iya. lawas-lawas bersembunyi ki blenak. Ya iya. Pengen metu ning alame bangsa manusia, pengen metu nyampur karo manusia, priwen carane kini? Oh, Ki Brambang atau Ki Godek arep gawe reka akal. Akal. Yen reka akal daya iku pantes. Onon. Kin satu-satunya jalan sebagian kayak kini kita masih seneng singaran seniman. Oh ya seneng. Seniman apa konon? Oh ya Apa, Je? kadune seniman ku ya do. Ya iya. Ana organ, ana wayang, ana tarling, Pasti. ana sintren, ana sandiwara. Ah. Sing tak senengi ning Ki Godek ya lah kamaning. Apa cek Je? kono? Seneng ning sintren bakawadon. Bakaran lanang mak warilais. Wari lais. Seneng ini wadon-wadon bahaya. Kayak kini lanang. Iya iya. Sira moro normal ku Pasti. bocah ki. Ya mu mengkenen rang mah. Priwe ki sikat. Ya sikat bae ora. Ndakan ning gurine aku bilang-bilang. Maksudnya maki sikat ki ora cilik, ora gede, ora Ah, tua. ya iya. Sikat abis. Ya iya ki. Iya iya. Usul. Priwen. Ya kita ki menang ning ki. Semene Awas. Alas kini nang. Perbatasan ki. Alas. Masih alas kini. Masih alas. Ya. Kita kan selalu jenuh beli ning kene ku. Ah. Oh. Priwe lamun yang pengen anak acara dangdutan. Dangdutan. Ya berarti jenuh beli. Oh iya iya itu ya. Ya iya. Oke. Priwe. Usul linduk pengen dangdutan. Supaya jenuh. Ya Aja iya. jenuh. Aja pada lemes. Iya. Nganakaken sewijining hiburan konon. Hiburan. Ngerti sira. Galtina menang ning alas pe mangan beli udu ora. Ah. Yuk, Non. kabeh anak putu sangyang kita dipai kesempatan ya Konon. kanggo ngibur diri supaya aja pada loyo. Ya iya. Sok, kapan? Kawis. Sampai aja atuh-atuh. Sudah nih kene bae. Jadi kene. Ya wis. Mangan ora mangan ngumpul. Kumpul konon. Ayolah kamane rang melagune. Apa je? Sing lagi hebat. Apa kono do? Ya emen beli. Emen. Ya iya. Aku zaman sekarang ke zaman pengen. Zaman sekian. Zaman sekian. Ya iya. Direformasi, direnovasi, Nah. dienakakan. Dienakakan. Dudule Tercipta emen. Emen. Ya iya. Ayo do harap kapan sih nembang emen? Yang kos biki. Ayo. Baris anak putus sangyang Joget ya sekompak. Joget sekompak. Ah. Iku aja kayak welut pada gelinter. Kanggo Ayo. video syuting. Kanggo video syuting. Kanggo bos ayam putih wong Karangasem. Ora ketinggalan anggis. Kanggo Kang Yanto sing pelayangan. Streaming beli gini. Streaming lah. Sing. Ayo joget. Aye. Men, anangan di men sira. Wis lawas ora balik-balik men. Anak nang umanda segede-gede kayak gayung men. Mosi! Asik. Khusus sing video syuting apa cek Iya. Para kelompo. Kanggo bos ayam putih Kang Endi. Kanggo awan bos Manu. Yo, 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 yo. Aye. Iya. Aye. Men. Banget siraku ya men. Wis lawas zamane sih udah balik-balik men. Anak pengen jajan. Sirane langka bae men. Musik.
spesial kanggo para pedagang. Nok Tati kanggo radio apa je? Prima FM tetap jaya di udara. Jona Production ajak laler karo Walindu. Ayo Nok Tuti nan jauh di sana. Apa sih? wis kak Wis kapan deh? sira nembang tak ngitungi wong Nembang. jangan nembang apa Emen. ya bener emene mak Mau lah bocah ya. ya bener bener oh yuk kita bernyanyi dengan lagunya emen yuk gue nembang men anaknya dia nangis baik Iya. Ya mau. Sila ngurung beli sih. priwe sih Lagu apa coba? emen Erang nembangnya. ya emen Ya wis bener. ya tapi bakal sair men you men anak kirane nangis baik men Iya. gua apa Ya wis lah. Pimpin. Yuk ninggalan raya Arep apa? pasang ninggalan yuk Lu sampean dingin. amanen patak gerak oak Wis lah. Duk. Nun. bocah kami hormati Ah, ah. bos radio Prima. Prima Yang punya. FM. Nang sur Jika- training sira Iya. wong kenene ya jawara-wara wong kene ini Kang ayo nang iya kanggo ngormati bapak tuan rumah ya bener? Emen. wes wis Yes. Oh, nun bocah Dari sing dua wilayah LDR. Oh, loh. Ngomong apa tidak? sing dua wilayah ya Siapa? Kasrot Siapa je? siapa aja Kang Yang punya wilayah Rangga Bluru aneh. khusus kanggo Iya. Andi Putra Andi Putra. Kanggo personil Ah. Andi Putra, kanggo MC rekan seprofesi, Orang ketinggalan nang. kanggo Sing tukang ngintip. Jona Production sedulur Putri Komalasari. Eda Semoga bae. sukses selalu. Jona. Ajak lalen Kanggo siapa je? Kanggo papai gajah. papae Gajah. gajah, Ya. Bapak gajah. Sing dua bontot. kanggo bos Bos ADM. ADM. Lamun sampean nembang. Iya, Anu ngomongnya priwen. lamun sampean nembang arep dibalangi. Dibalangi apa duit? Beli. Udah. Ora wis. Koci, Ora wis. jabur, Beli. apa? Celurit. Ci. berapa Wah, dulu di hotel arane. ADM variasi je. Kanggo bos ADM. bos ADM Yuk bos Kang, ADM dicumboni kanggo sing ndek wilayah, Ayo. kanggo sembok tenyoh wong tuane kula. waduh ngumpul ya sor Ika wong tuane kula. Bokah. Ayo. Kanggo wong haur gilis manggungan kabeh bae. oh si Kanggo Vin Setia, Dharma Mulia. Hei, Orang ketinggalan. kanggo siapa Jawa? Kanggo bos Erang dewek. Siapa je? Bos Dharma Muda. Bos Dharma Mulia. Ayah Adam Asela. Ada Mas Era paling ganteng. Ayo. Kanggo wong manggungan Lebak Sukajati, Mandirancan kabeh bae. Kanggo Andi Putra. Di tanggung jawab dikasih sayang yen lagi mangkat bekerja Apa sih? ini yang sing umar Kanggo Kang Andi. Singgur ayam putih. Kanggo bos jadi prima itu. ada ditinggal miang emboke gentayangan yen lagi balik kerja Apa je? sering ngadu si bocah emboke lunga-lunga Ayo. Kanggo Ibu Sarni, Ibu Karija, Terus minangka bos ayam, panggangan ayam. Kanggo Kang Yanto wong Cirebon. Iya Kang Yanto, Kanggo Kang Endi bos Kang ayam Edi, putih. Asik Kanggo Buka bos Alvin, Panem. Jona Production. Jona. Semoga jaya sepanjang masa. Jona Shooting. Nok Tati. anak durung antus boke wis capcus ora sok gawe sing penting
Bunda Alvin di pedalan, Ibu Gorija, Anggo Yayusar di si duele tebongko, Orang ketinggalan nah. Anggo sabar. Sing duwe prima dia nah. Lagi dadi rapi Apa sih? Kama teklat nyuci Aye. Juga sending rapi Angger dijebak laki Nok Duti. Bersabar-sabari Malang grogot di hati Apa sih? Ngom dianggeri Sun milih ganti rapi Iya. Nak ditinggal miang Aye. Boke edan lanang Yen lagi balik dalang Sering ngadu si bocah Pelas temen. Boke edan lanang Ajak lalen kanggo bos Bapak Dharma Darmu Mulia. Seno. Iya. Kanggo Mimi Haji Bibi Haji siapa aja? di Paidalan. Paidalan Bibi Haji. Hajira. Sih. Kanggo sing ananing kanggo pengantin. Anak pendurung aduh Anak kebeturung atus. Wicap cus Ah. Ora sepenggawe Sing pentingnya OTW Kanggo kakek Esrot. Kanggo tamu undangan wa. Abakin kepanasan kah? Kanggo kedua budayaan. Kanggo mama ketua budayaan kuno. Aye. Surya dadi laki Nyetrika metekan nyuci Tugas sending rapi Angger dijebak laki Aye. Nok Duti. Bersabar-sabari Apa sih? Malang grogot di hati Lamong dianggeri Sun milih ganti rapi Aye. Endi tanggung jawab Endi kasih sayang Yen lagi mangkat kerja Sering miang sing kumah Asik. Ange pengantin. Kanggo sing duwe shooting. Ditinggal miang Emboke edan lanang Yen lagi balik ke kerja Sering madu si bocah Emboke edan lanang Jono Production. Waduh, Aduh ora disangka. Ora disangka. Iya. 10.000 dicepet. Dicepet. Kanggo panjang abe, Bro. Bro, kanggo Gordon. Iya, gampang kita luru maning. Konan. Ya iya. Wong kene mah boral-boral. Pural-pural nun. Ngomong aja ke anak semane kita. Iya. Anak putune. Anak putune. Kumpul. Iya. Maklum ya Sir ya. Maklum kan. Iya. Ki. Ya. Ari wong ngomong mah genting tenan pegot. Ah, Sekecap rong kecap mungkin bener. Ya. Tapi bakal 40 kecap mana kakan. Amprak. Bokat ngandakna wong sejen. Ya. Ayo arep kapan kita ngelacak manusia sing gawe berhala nih kene. Anak putih sangyang, Kau timbalan? aja pada semangat ya, Mangga. aja berpangku tangan. Kita ngedidik anane tongtonan mau, Konon. sing kesebut tongtonan sintren. Sindren. Kita lawas zamane meneng ning alas jenuh ning lebakian. Ayo aja pada sewang lampah ya. Ayo. Aja aduh sepeng rogo. Ayo. Aja lengo sapane dia. Ayo. Senajan kita kalah ngadepi wong Cirebon, tapi yakin satu saat bakal teka ning sila Kicak Labuana. Awas. Saksi anak putus sangyangnya. Siap sanjung tali wanda Siap sanjung tali wanda di sawang gagah perkasa Mama
Gurton Bos Gurton saking Mekarjati sarang sing de toko kail modai gede minangkane sing ditekani Ayo. Diring ya. Aja sampai kerayatan ya ke Brampang. Aja sampai ke dewekan ya. Ditiburi. Warasi sing dijaluk toko kail modal sarang papada ini gede Ayo ki makat ki. papada ini soten minangkane Bos Gurton wong Mekarjati mane wong seduluran tegane waras sing dijaluk sarang toko KR muda gede apa panitia kang hormati suruh remak ning rukunan bunda topi bos segak kuning wong Tegal Pelangan sarang pinaju gede sarang panangan minangkane sing polsek kabus wetan dewe boten kelalen namanya pacar ini pacar bos pasok karena sepi bos toko manuk Karangasem sareng mame Edi ini diminangkane bos ayam putih wong Karangasem sareng mime yang di keding bos Ento sareng mime Haji Wartini sing hormati ketinggalan ini aja cari ini inangkane sing jenok jinse bundane Elsa sarang bundane Puji Gede boten kalingin sarang nok nilai gede nok nilai sarang bundane Rio sampun lamun sun ngayati kehuripan ananing alam dunya lir umpama roda kang berputar sok kadang ananing dhuwur terkadang ananing ngesor pada kelawan isun Dewi Sukirah ning waktu kieu lagi ngrasakaken seneng kelawan bunga sebab duweni keturunan potak ketinggalan sareng mame pajar mimi pajar bos pasok Karangasem mimi kenita bos receh ciprian dewe duweni keturunan wis tumbuh masa dewasa Sukaryo kelawan Sukarta Sukaryo kang minangka dadi adine Sukarta kang minangka dadi kakange ananging kelorone duweni sifat kang beda madai minangkane Bos Gurton minangkane wong Mekarjati dewek sareng sing duwe toko KL modal sampun kaleng ya bakal wis mikiri keturunan loro
ndas rasane mumet. Kadang-kadang ana sing nurut, ana sing beli. Daripada pusing pikiran. Wis masih mending gaya hiburan dewek-dewek bae. Iya nembang-nembang bae dewek. Daripada pusing supaya wong hiburan mah enak awet nom. Sebab ning waktu kieu ana hiburan gede-gedean. Bos Prima, Bos Sambalada, Bapak Ino Sukirno, Ibu Marni, Kang Minangka, Bapak Hajat, Ibu Hajat. Masih kanggo Bos ADM, Bos ADM sing paling sayang bareng Ibu Esi, majikan sepuh Bapak Mimi Wowo sing paling eman. Bos ADM duwe jalukan lagune Dermayu Hongkong. Pengen kaulan jejoget ning dhuwur panggung. Kanggo ngormati Bos Sambalada lan uga Bos Prima FM Bapak Inos keluarga. Monggo kanggo sedulur KB. Iya, khususnya kanggo sing lagi live streaming ya Mas. Siapa arane video syutingnya ku? Jona Production. Iya, sing dua video syuting Jona Production sing ganteng-ganteng. Kru iki sing baik-baik. Ya, diputer lagune J Kang Gordon Dermayu Hongkonge. Ngormati Bapak Ino sekeluarga. Mangga kanggo KB sedulur Prima FM, Bos ADM sing dua lagu kanggo Mas Aceng Bundane Yuli Siratu Sawer saking Jipret. Antara Dermayu Hongkong tulung kakang aja bohong si melasan ni wong wadon aja gawe kula nangis ketuon. Mimi Haji Carsem, Mimi Haji Rat, Bos RJB, masih diantosi Mimi Haji. Jare pengen gawe umat, kula mangkat demi dikan, dilawani kula kengelan. Sampeyan kene duwe demenan. Bapak Ino Sukirno, Bapak Hajat sekeluarga, kangge Bos ADM, Ibu Esi, Ibu Wowo, Mimi Haji Carsem bareng Mimi Haji Rat, Bos RJB masih diantosi. Sing joget Bos ADM. Wong wadone kerja sing lanang sanjang kula kene kengelan sampean dolanan wadonan. Bos ADM sing dua wilayah Bos ADM. Kramas geni wong dihianati pengorbanan kula olie kecewa Bos ADM kaya percuma kula kerja kanggo sapa Bos ADM jare pengen gawe umat
kengelan bos ADM kene bos ADM duwe demenan bos ADM aja tegelan khusus kanggo Mimi Haji Carsem bareng Mimi Haji Rat bos RJB masih diantos iya kanggo Bandar Bawang bos ADM kanggo Ibu Esi dilanjut maning kanggo bos ADM iya terus wong wadone kerja sing lanang sanjang kula ning kene kengelan bos ADM duwe demenan ayo bos disambung maning sing duwe wilayah bos ADM kayak ramas geni wong dihianati pengorbanan kula olie kecewa Bapak Ino kayak percuma kula kerja Bapak Ino kanggo sapa di Bapak Ino ya Bapak Ino jare pengen gawe umah bos ADM kula mangkat demi bos ADM Bapak Ino dilawani kula kengelan bos ADM ninggewe gawa demengan masih kanggo bos ADM dilanjut maning Bapak Ino Ibu Marni masih diantosi ayo bos dilanjut maning bos kanggo bos ADM sing duwe lagu bos ADM masih kanggo Bapak Ino sekeluarga bareng Ibu Marni kanggo sing duwe Dharma Mulia Bapak Adam Bapak Ino sawerendi wong wadone kerja sing lanang sanjang kula ning kene kengelan sampean gawani wadonan Bapak Ino bareng Ibu Marni masih diantos kanggo bos ADM sing duwe lagu terus kayak ramas geni wong dihianati pengorbanan gula olie kecewa bos ADM kayak percuma kula mangkat Bapak Ino kanggo sapa dilanjut maning bos ayo bos jare pengen gawe umah kanggo bos ADM kula mangkat demi bos Ino dilawani kula kengelan ning kene sampean duwe demenan masih kanggo Bapak Ino kanggo bos ADM Bapak Haji Carsem jare pengen gawe umah bos ADM kula mangkat demi dikan dilawani kula kengelan bos ADM ning kene gawa demenan bos lanjut kanggo ngormati bos ADM palagune sing dijaluk pada jate kabae salabase kaptosim sing duwe toko Putra Mandiri menapane ayai kilang
kira-kira gambar matuk seduwe toko kail muda ini mana katon ini mana ini sayang katon sayang katon sing ditembangi Mimi Haji Carse kang ora mati bos GE motor lungo bos GE motor Mimi Haja Carse kelingan kenang emane layu sore pada esuk kantun bos GM motor minangkane sing hormati bos GM motor Mimi Haja Carse kelingan kenang emane selangkah demi selangkah, setindak demi setindak, kaya dene tongsin inggar sing panggonan, nuruti tumindak ning sukulan kedipening letra. Sengaja pisan isun ninggalaken Sunda kelapa ning negeri Cina khususnya. Anggone pengen angweru wilayah Cirebon. Jare selentingan bawa neng angin kulipat bawa neng kirat beja sinandungan. Sarang mamadain bos gurton wo mekar jati dewe Lamun toh ning Cirebon ake wong sakti mandraguna. Mula ing semono kaya donetong sin bagian keceluk muluk ning negeri Sunda kelapa wong sakti mandraguna tapi banget penasaran pengen gali ilmu maning ananeng wilayah Cirebon khususnya. Sareng masa demi kediminan kani bos Dharma Mulia Bondai tiasengan nangkane sing duwe Dharma Mulia. Tapi apakah mungkin kelawan mungkin lamun totong sin bisa nempuh ning perjalanan ning Cirebon ananging tongsin beli weru wilayah Cirebon ning andi anane. Mudah-mudahan ananing tempat kian ketemu kalau salah suwijine manusia sing anggo pitakonan tongsin nuju mang Cirebon mendi. Kantun kirane toko KL muda minangkannya kang hormati toko KL muda kang hormati. Rasa banget penasaran lan wis ora sabar pengen menyaksikan kelawan kedua matane tongsin apakah bener lan beline lamun toh ning Cirebon pirang-pirang wong sakti mandraguna jare toh Kanjeng Rama uga Kanjeng Ibu tongsin menuju ning Cirebon ning Rama Guru Bos GE motor Mimi Haji Carse sing bayari Rama Guru Panembahan Ratu
kaya ngapa wujud lan rupane. Tapi mudah-mudahan lamun toh tongsin wis ananing Cirebon, mudah-mudahan tongsin keterima dari anak murid Rama Guru. Kantun gilirane Mimi Ayung sareng Yayang Winai Kedik panana Mamai Pajar Mimi Pajar Bos Baso Karangasem Kang Wawangan Bos Manuk Karangasem. Tapi mengingat lan mengimbang, apa maning lamun toh ndeleng perbekalan tongsin sakian wis pada antok beli rasa mlaku sing Sunda Kelapa toli ananing tempat kin wilayah apa kini ya wis pisan jagate panas pengen lirening tempat kin sedela Gilirane Mimi kini tak bos gereci wong Cibrengkok dewek sareng wong ireng keding pape intek sing duwe anak deler bungas jambak ngormati sing lagi duweni hajat Bapak Ino Sukirno, Ibu Marni, sareng bos ADM Kedik. Ora ketinggalan Kang Gememe tuan rumah sareng Bapak tuan rumah minangka bos Sambalada. Iya benar. Ora ketinggalan maning Kang Gosing lagi live streaming di Senggol sing ananing Taiwan, Aayu di sing ananing Taiwan. Kanggo Aryan sing ananing Jepang nok pipiane Kedik. Kanggo bos ADM Bapak Ino Sukirno minangka tuan rumah. Ayo nang kalem-kaleman baik. Cek. Wis apa baik. Ayo. Loh. Kang Gesing lagi live streaming mat bergabung sareng Dharma Mulya. Sun arep kangening sapa sing tekangening beli kangening kula. Sun arep nunggu ni sapa sing tek tunggu beli balik ning kula. Sayange kanggo wong liya demene kanggo wong liya. Bos ADM di paidalan mama tuan rumah sareng ibu tuan rumah Kedik bos Sambalada sareng bos Prima FM minangka tuan rumah sekeluarga. Sun arep kangening sapa sing tekangeni beli kangening kula. Sun arep nunggu ni sapa sing tek tunggu beli balik ning kula. Sayange kanggo wong liya demene kanggo wong liya. Bos ADM
sing ana ning Jepang lan ning Taiwan. Bos Prima FM menangkat tuan rumah sekeluarga. Mamai Dede Kirana sing dua kawasan Bongas. Mungkin sun salah jatuh cinta demen lanang sing wis beli duwe rasa. Mamai Dede Kirana sing dua aperi sing ana ning Taiwan. Beli jodoh mong sun loro ganti ibarat wit kedang nyangkul ning kali mong duwe jantung beli duwe ati sun arep kangen ning sapa sing tekangeni beli kangening kula sun arep nunggu ni sapa sing tetunggu beli balik ning kula sayange kanggo wong liya demene bos ADM kanggo sampeyan. Bapak Ino Sukirno minangka tuan rumah, minangka bos Prima FM, kanggo bos ADM Kedik, Mamai Dede Kirana sing doa beri sing kawasan Bongas. Fans ITR selalu perci ayu maja kuning. Mungkin sun salah jatuh cinta demen lanang sing wis beli duwe rasa. Bos ADM, bos Prima FM minangka tuan rumah. Damai mungkin bisa mari najan beli jodoh omong sun loro ganti ibarat wit kedang yang koling kali mong duwe jantung beli duwe sun arep kangen ning sapa sing tekangeni beli kangening kula sun arep nunggu ni sapa sing tetunggu beli kangening kula.